laguku sedih niki kene iki malah ngenang ngene iki. Terus sampean weh ganti A minor nek iki spote iki kono, liye kono sik. Piye baleni berarti? Baleni. Kowe iki kono. Lah, liye sik terus tak celuk. Reva, kowe ngadeg. Ngadeg. Oh, terus? Rene mlaku. Reva, ngadeg. Utapa hatiku takkan pilu. Dak ngene one. Belagu ku melawanku. Piye to mas? Malah gendeng meneh. Piye? Tatu iki bareng saiki gugur bungae malah sik. Lah aku ki mbok kon piye jane? Yo anu lho, prahmene sedih ya sedih toh klunuh-klunuh ketok piye ngono. Yo lho salam be. Sing ngaturake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Baga. Alhamdulillah, Mas. Anak penyanyi si Jingkas. Di. Halo, Mas. Wah. Wow. Iya, Mas. Sopo jenengmu? Jenenge sopo ayo? Maranono. Pupune yo, Mas, nyenengke. Wah. Hati kowe do arep nyanyi opo rene yo? Rata di ngopo njaluk lelaga nopo adik wedok sing ayu dhewe. Niki nyen pangapunten iki Werkudara Pak gadah kuku poncok nyepengipun ngoten. Oh iya. Nyanyi opo? Nyanyi apa? Mau nyanyi? Hah? Layang dungo. Langsung masuk. Upama bojoku kuwi piye? Ya malah anget no ya. Padu kampleng mataku ambrol. Kowe nyanyi apa kono? Gantanganmu koyo ngono. Lewung-lewung saka Ngawi diaturke ya. Nggih, lewung. Spesial kagem saking Ngawi keluarga Ngawi. Nggih. Mbake mangke nyanyi nggih di tengah. Plek, wedak. Ah, modar kowe le. Malah jati iki. Nggih, lewung katur. Yuk, diatur ki. Dimaafin adik saya ini. Iya, Mas. Ini memang pendosa. Jadi dia tuh bangga kalau bisa kayak gitu. Karena ini memang pendosa. Rencananya kelak dikasih neraka, Mbak ini ya. Sudah ada WA ke saya bahwa wis nang neraka. Di WA? Piye kata-katane? Mas, kojak aku dalem. Heeh.
Repa jengbeng teng roko, aku nyauri nggih ngene iki. Kok ora jelas lah. Ora kuwale kudune senek nang roko ki jenengan kok. Aku sok nang neraka tak akoni. Kojak ku sok nang neraka tak akoni ning sok ben aku kepatah among tamu tok. Emang enek among tamu. Luane wong niki pahargyan kok neraka niki kono ngono to. Aku nang kene tekok, Mas neraka pundi? Jenengmu sapa? Kula Repa. Oh, cah Rapati Ayu, tepang bel rono kae nyeblong. Senengane kok ngapunten rada rambut kok wedhus domba. Lho ngene iki jenenge gaul. Gaul opo? Gak gaul kowe iki. Rambut dikoyok kaya ngono ah kaya ndruwo. Penting cantik. Cantik opo? Nggo nggih ding niki penyanyi manis nggih Bu nggih. Manis nggih, mesem manis nggih. Nek guyu dekek nggih. Silite. Oh ngedan. Lanjut ya Mas. Ora. Nyanyi pekok ngene mumet aku. Penting dijob karo kene terus. Ya bose ya pekok. Aku gak kondo lo ya. Masyarakat menjadi seseorang yang berguna bagi orang lain. Amin. Sabda Rasulullah mengatakan kairunas anfa'uhum linas. Mm-mm. Yang artinya sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Jee. Berguna untuk orang lain dan juga membantu orang lain. Urip okeh pacobane hadapi dengan rasa bahagia. Life to short for sadness because living is the thing. Artinya? Aku kurang ngerti. Lah kok iso muni? Hidup lo singkat untuk bersedih, karena hidup sangat berharga buat kita. Jangan sia-siakan itu, bahagia buat mempelai, lekas punya momongan, amin. Keluarga yang benar-benar bahagia lahir dan batin. Ya Pak, atas-atas. Garbane, mang tinggal aku pripun? Carry yo Mas. Malah carry. Sabda Pandita Ratu. Thank you.
sudah Mas Kojak, terima kasih. Monggo Bapak.